ICU engko. Lho kok malah sumbar wae nyongan to. Mati dari aku nyati bakno pecah siramu. Ayo gawe aja omong wae. Ayo mburi. Mati. Mene gantine dada kok nya. Lho ora apa-apa. Ora apa-apa ki padake aku ya anak dewa. Kowe mau ngantem aku ora kena. Saiki nek nganti ora kena, aja diundang Bagong. Apa kira-kira iso ngantem dewa? Kon ngantem tenan. Iso kira-kira ngantem dewa. Kon ngantem tenan. Antemen iki merek. Kaneng pati. Wah, waduh, modar iki. Indra piye? Indra aja ditakoni lagar syuting, ya, Indra. Iya. Den Bagong ki nek karo wong sapa rumangsaku ndelok Bagong karo sapa ora kuwalat. Bagong ki waton ledan ngono ki dadi apa-apa ki tawar. Apa kok mung dewa daratane tak uyuhe ora apa-apa kok. Mung dewa. Santen aku. Pon mang takon. Kok mang takon, mang wangsuli. Bapak nang ndi? Wah, trondolo tenan iki. Lah iki ana dewa kok kerepotan. Ora repot ning takon sak nyatane. Nek sampean iso ngandake Bapak, Bagong, Bapak nang kene. Sampean mang terus nyerlok kula. Lho. Dewa kok Sherlock modern kok dewa ora ndek HP nggo ngopo? Oh iya. Kula paranane Bapak, ulus Bapak ayo kondur. Ayo nata desa mbangun negara. Karo aku Pak ning aja lunga, Bapak kagol perkara apa? Mengki nek Bapak gelem kondur kula ya tak bali. Nek kula bali Bapak ora ana ning atine sedih. Ngopo, Gong? Mangan kewan e. Ora apa-apa dilek wae. Ora apa-apa dilek. Antes yang lho aku bareng kok dinesoni ora. Ngoten, kula tak wangsul, tak bareng karo Bapak. Nek dewa ora nduduhke Bapak, mbok sampean gruduk wana bombong wirayang. Sak dewane kon teko kabeh nang kene. Bagong ora bakal mingset sejangka. Lho, nek ngono tegese kowe wani karo dewa. Lho, wis bongok-bongokke mau kok dikira ora wani iki piye iki? Iki genah wis wani kaya ngene iki. Wah. Wong cecok ditandang omahe. Papak pong ngono kowe. Papu bong. Awakku mun kaya dadi ora kuwalat ngono lho. Nanti loko tenan nek carane kaya ngene iki, Jan. Ha iki kula sak lan golek bapakmu nek ndi? Bapak diratur kondur sik teng Karang Kadempel. Nek bapak mboten kondur teng Karang Kadempel, yakin kula ora bakal bali. Lah nek kita ora gelem bali, ula ning ngruda paripeksa. Weh, kena pasal kowe. Lho. Pemerkosaan itu dilarang oleh negara. Ngruda paripeksa ki padha karo pemerkosaan. Bagong rasa tok perkosa. Aku pasrah. Padha wae ora kok malah aku pasrah ora. Ngono. Ngruda paripeksa karo Bagong nuwun sewu. Rawe rantas malang tak putung. Dupa menyan ratus kumendeng kowe iki nglakoni tapa? Pancen niatku aku prihatin kok, Tru. Tapa brata? Kok nggawa radio? Kok kowe ngerti? Lah iki mau lagu Dayohe teko iki mau. Tapa kuwi ora entuk nggawa apa-apa. Terus saiki aku tak takon. Wong wedok burimu kae sapa? Tapa kok nggawa wong wedok? Arep nggawa apa? Kae abdiku kowe. Sing gawene leladi nyawiske ubah rampe garu rasa mala. Dupa menyan ratus sing tak kongkon. Ora jane kowe iki ndek niat apa kok lunga saka Karang Kadempel. Niatmu piye? Monggo Karang Kadempel iki lagi peteng kok malah kowe lunga saka Karang Kadempel iki sirmu piye? Monggo bapak ya lunga. Wis kowe omong karo kakangmu Gareng karo aku. Nek niat kowe arep gawe saya peteng kanan Karang Kadempel, kowe kandha wae. Nek kowe duwe gegayuhan liyane mergo kowe lunga saka Karang Kadempel kowe omongo. Aku karo Gareng kuwi kakangmu mesti bakal bantu karo kowe. Kowe nang kene ngopo lan karepmu piye aku tak takon karo kowe. Tru? Aku pancen lunga saka Karang Kadempel aku
Kisra gagas bapak lunga kok malah kowe ora ning omah ki rak ya kleru to. Mergo aku wis bunek tenan gagas Semar. Wis ana 3 sasi iki Semar lunga saka Karangkadempel. Monggo kawula Karangkadempel bareng koncatan Semar ngibarate kaya dene sapu ingkang ilang suwe pating slebar ora karu-karuan. Ora ana panutane, ora ana sing dienggo cekelan. Ha ta? Heeh. Terus aku aku sisan lunga saka kene. Terus nek kowe wis lunga ngene iki apa rampung perkarane? Aku nyuwun marang ngersane Gusti, aku nyuwun marang ngersane sing gawe urip nglakoni tapa iki selama saksuwene bapak ki lunga saka Karangkadempel, aku ki pengen nyuli karo bapak, pengen tetep Karangkadempel ki dadi papan sing ayem, tentrem, rukun, ora ana apa-apa, manunggal tetunggalan. Heeh. Mula aku njaluk kekuwataning dewa supaya aku iso mbangun desa Karangkadempel lan munggahe nata negara ing Amarta. Sik. Tanggep kowe iki nuwun sewu. Gegayamu ki keduren kok. Gegayamu iki keduren wong ing atase sak kowe kok arep nata Karangkadempel luwih-luwih nata negara Ngamarta. Arep tok lakoni tapa brata, kekuatanmu ki ra padha karo Bapak Semar. Kose aja ngono. Sing ngerti sisteme pembangunane Bapak Semar ki mung aku. Aku ki mbiyen nyateti bapakne bangun Karangkadempel. Mula sing wajib neruske iki ya aku. Kaya kowe iki pancen wonge pancen ya pinter-pinter ning nuwun sewu, SDM-mu rendah. SDM ya apa? SDM ki susu telur madu. SDM ki sumber daya manusia. Ha, kuwi. Ning aku ora ngerti carane. Lah terus aku nglakoni topo? Gegayamu kedurem. Gantungkan cita-citamu setinggi langit. Jika kamu jatuh akan jatuh ke dalam bintang-bintang. Sapa kuwi sing ngendika? Ora ngerti kowe SDM-mu rendah. Iya ya. Mula wong ki aja sok ngembe karo wong, giri lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsane iso tekan pucuk gunung. Apa meneh Bagong ki diwenehi pikiran. Mula aku duwe gegayuhan. Terus gegayuhanmu, ya kowe mau bangun Karangkadempel. Nek upama ora kelakon, sing ngomong ora kelakon sapa? Wong ki nek ndek gegayuhan ki aja mung ditekake ana ing karep tok. Ning tekakno ing tekad, mergo tekad ki pokoke ing karep. Wong ki nek ngopo-ngopo nek wis gelem nekat, kuwi apa-apa kadang kala sok kelakon. Mula aja gagas karo awakmu kuwi, kowe iki mung batur, kowe iki mung gedibal, aku ki mung kere, aku ki mung abdi. Ning kala mangsa abdi kaya awake dhewe iki ya iso mbangun desa nata negara. Ngono ya, Gong. Nek ora saka arus bawah, piye carane supaya pembangunan kuwi supaya apik nek ora kowe karo aku ki niat bangun desa terus. Andra ingkang puspita rum mengkere-kere dadak suluk yes men kasiren samirana mrih paham ora paham mula tare wangene iki aku apik lho sekar kadung ngas gandanyo maweh raras renaning driya
dipikir-pikir pancen niatmu kuwi apik kok. Ning nuwun sewu, iki Karangkadempel ki ana masalah. Masalahe bapak lunga saka Karangkadempel. Mongko ora ana baban sing ngondo ingkang sumendhe, banon sing tinumpuk, ora ana kawula Karangkadempel sing dipamiti karo bapak. Heeh. Lah kok kowe malah lunga. Kowe rak saya kapadha karo kowe ngringkihke karo kahanan Karangkadempel to. Aku ora wis ngomong to, Reng. Lungaku ki ora nuruti karo pribadiku dhewe ya ora. Aku ki ora seneng-seneng. Aku ki ora ropian-ropian. Ning aku ki niat mrehatenke kahanan Karangkadempel. Terus sirmu piye? Sing tok gayuh apa? Pokoke aku arep nyuwun idi palilahe para Jawata, nggonku bakal mbangun desa nata negara. Oh, ngono. Heeh. Lah mbok munggah ana ing Kayangan. Nek ngerti dalane wingi-wingi aku munggah. Nang aku ki ora ngerti dalane ki liwat endi. Jare kudu menek Ondorante. Heeh, nek munggah Kayangan ki munggah Ondorante mengko tekan Repat Kepanasan. Terus nang kono ana gepura gedhe ditunggu karo Cingkara Bala-Balapata. Lah ning kono kuwi kowe diteter entuk sowan ngersaning Sang Hyang Giripati apa ora? Nek ora entuk reget awakmu, ora suci, kowe disingkirke karo Cingkara Bala-Balapata. Ning nek resik lahir batinmu kowe iso sowan ngersaning Sang Manikmaya ya diwaning para dewa. Nah kuwi sing sulit. Mula aku kangelan nek kudu menek Ondorante. Heeh. Nang Repat Kepanasan terus ketemu karo Cingciripit, Cingkara Bala-Balapata. Cingkara Bala-Balapata kuwi nek aku ora resik, ora suci, diuncalake tiba meneh ning jagat. Ha iya. Bola-bali ngono kuwi ora kesuwen. Mula niatku pancen arep gawe geger Kayangan Suralaya. Seranane aku nglakoni tapa? Wah. Ngono ya. Jarene wong tua supaya kahanan Kayangan geger iki kudu nyate iwak gagak. Terus sing geger udu Kayangan ngendi? Demit-demit. Bubar ora karo-karuan, Tru. Wong kowe iki ora ngerti carane tapa, dadak nglakoni tapa. Ngene wae Le. Nek miturut aku saiki mulih. Ya tak derekke mulih, terus ayo nata bareng-bareng desa, nata negara bareng karo aku, bareng karo Petro. Nek kowe mulih mengko terus digoleki di dom nyambut gawene. Aku karo Petruk nunggu Karangkadempel, kowe goleki bapak utawa sewalike kowe nunggu Karangkadempel, aku karo Petruk goleki bapak. Lek arep goleki kowe nang ndi, Reng? Semar kaya arep gedene semono kan nek muni minggat lunga karo wong tuwa kok. Nek muni lunga lek ndelik primpene ra jamak-jamak. Angel Semar kaya golek-golekane. Ngono ya. Amblos kok bapak baline piye? Ngene wae, bapak bali ya syukur, ora warisane didung wong telu. Kok iso ngono lho pikiranmu? Lho, kudu ngono, Tru. Wong ki alure nang ndi? Parane nang ndi? Semar ki wis tuwa. Heeh. Monggo lunga ora omong-omong. Ya nek ora ana apa-apa, nek keson Jambaya ning dalan. Lho, nek ana apa-apa ning dalan, Semar cilik roro gedhe tekaning pati. Nek nganti ora tinggal wasiat apa-apa, kowe karo aku padha gelut rebutan warisan. Mula sing adil wae, aku gelem mulih ning ya ngono kuwi. Gah, kuwi jenengane ngame-ame patine wong tuwa. Ngono kuwi dosa. Ora apik, tapamu ora ketrima. Nek ora gelem ya wis, kowe mulya kono, ora usah melu-melu karo aku. Lah terus kowe iki arep ngopo? Wis ta. Engko ora tekan esuk. Tekan esuk piye tegese? Iki aku ya rung dong arep teruse kepiye iki ya ora ngerti. Ah sebabe wah jan iki nek do njaluk lakon do awur-awuran iki. Do awur-awuran tenan ya. Heeh, aku marahi terus pun pening kepalaku, santai wae. Sing bakul pokoke kowe karo aku ora usah wedi. Nek kowe arep niat nggawa aku bali aku ora arep mulih. Nek kowe tetep melu nang kene, ayo bebarengan nyuwun marang panguwasaning dewa. Dewa ben menehi kanugrahan tumrap awake dhewe iso nata negara, nata desa Karangkadempel. Nek dewa nilsu, aku sing tandingi. Gong, ora clemongan. Dewa ki ngerti. Kowe batin wae dewa ki ngerti. Nek nganti kemecap, nek nganti tekan kene tenan, nek nganti ana apa-apa, terus dewa nesu tenan karo kowe piye? Wis ta, aku tapa ngene iki wis tak ikhlaske patiku. Dadi aku mati wis ora wedi.
nek dewa tekan kene aku nyuwun pangestu mbangun desa menata negara ora dikeparengake ora nyawang wis sapa aku sing tanggung jawab pireng asmi manut mulai kok nang kene nek mulai mesake Bagong nek nang kene awak dhewe kesempyoke ngaradan wong Bagong iki wis nekat ngono kuwi wis Bagong iki nek muni ndek karep wis ora bakal nyawang sapa wae waton karepe iki bener mesti sapa-sapa diwaneni terus lah iya aku ya kuwatir nek nang apa-apa piye Gong ngene wae kok rasa do melu-melu to kowe iki tengok nang mburiku kene engko nek nang dewa teko-tekan kene aku sing tanggung jawab kowe rasa jumangkake suku ngrem-rembyahake asta cukup aku dhewe sing temandang karya mati urip tak sandangi ngene iki nggonku arep mbelani kawula sakarang kadempel supaya urip becik rukun ayem lan aku iso bangun desa nata negara rek ayo gak disuluki oh iya nek ora tatak tanggo-tanggon atimu mungsuh Bagong ya ketekuk-tekuk kowe nggo iya Bagong aku ijen oh nggih damel grup meleh ora wis ora Bagong wah nggih sampun kita atur bekti lun tampa pangestu lun tampanono kula pundi enggo jimat paripe dayanan ing kasantosan wonten wigaton menapa pukulan Bathara Trada panjenengan kita pukulan rawuh wonten ing wana merpeki anggen kula nglakoni tapa brata semedi maladining ha iki ngene Bagong nggih pripun Pranta ulun kuwi ora saka pikajengan utawa saka karsa ulun pribadi kuwi ora. Nanging ulun kuwi diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya mrebeki lawan jeneng kita. Sinten niku Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Jare guru kok Giri Pratingkah? Jenenge akeh, blok goblok. Jenenge pirang-pirang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Catur Boja, ya Manik Maya, ya Jati Murti. Ya Purwakanda lan sak piturute kuwi jenenge akeh. Sapa kuwi? Bathara Guru kuwi. Berarti nek ditulis nang ngarep omah dawa banget ya, Tru. Ora usah ditulis. Kae lho ana tulisan lurah titik-titik ngono kae nek Bathara Guru kan dawa banget. Wis to, ge dibageke tak keplak mutar. Kowe iki dewa kok sepelekke. Dewa cilike. Men semono wah jasa ngrana. Dadi Pranta ulun iki diutus Sang Hyang Bathara Guru. Oh, berarti sampean asisten guru. Ya wis sakarep kita nggih kita omong. Ngene ya Bagong, pripun? Ulun jarwani ya. Saploke kita nglakoni tapa ana ing telenging wana iki, ngerti ya? Yen to kayangan kuwi ora tentrem. Lho. Sebabe kaprebawan kelawan jeneng kita nggone nglakoni tapa brata ning telenging wana wasa. Wekasan kayangan dadake gara-gara itu manduk ning kayangan wekasan dadake para dewa para dewi padha nungsang kuyang budal bingung laku jantrane merga ora kuat nampa hawa panas sing timbul saka nggon kita laku tapa brata mula tulisan Hyang Jagat Giri Pratingkah utusan karo panjenengan ulun tedhak ana ing Madyapata merpeki kelawan jeneng kita kula Bagong ing atase jejereng kita ki mung Panakawan ming batur ming kawula cilik nanging bareng Sekung Subrata nglakoni tapa brata wah dalah kok gedhe dayane wah nggih pukulun lajeng keparengipun pukulun Bathara Guru utusan kalih pukulun Bathara Trada rawuh wonten ing wana keparengipun Bathara Guru kados pundi iki ngene kita didhawuhi supaya leren nggone tapa aja nglakoni tapa ana ing lengkeng gunung Mahameru iki lan ana ing tengahing wana Bombong Wirayang. Dawing Hyang Pukulun Bathara Guru, kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kula, iya. Saniki, dina iki uga kita kudu bali nang Karang Kadempel. Merga nganti kita terusake nggon kita tapa, wah, kayangan ki morak-marik merga saka daya kita nggon kita tapa. Kula ya gumul lho, ngatasi kula niki mung kawula nglakoni tapa brata mongko lek kula tapa ya ora pati serius kula niku tapa ya sok mangan kacang ya sok mangan kuaci nek kira-kira ngelih ya golek bedolan tela lah kok iso dadi geger kayangane niku nek mboten kebangetan dewane ora mboten mungkin to
Lho kok kebangetan dewane piye? Lah ngene, ming sak kula tapa kok kayangan dadi geger. Lah kita ki jane tapa ki sedya kita apa to? Apa gunane dewa kok ora ngerti atine manungsa? Gong. Sabar kuwi ngapa to? Menengo. Iki nek cah cilik ngene ora getak-getak. Tuman wae yaene kok kelitian. Sesuk sekolah kok laene malah dadi wayang barang. Wah, jane iku ki nek ora jembar atine wis kawake bocah iki. Rabekno. Lho. Malah kon rabekke ora. Ha, kita apa ki jajane sedya kita apa ulun tak takon. Lah kula niku dewa mboten ngertos. Ulun ngerti, ning kula kepengin nyuwun prisa lan jeneng kita. Yen ulun ngerti kok ulun batangake dhewe iki tegese ulun kok ngasake marang diri ulun pribadi. Oh, ngoten. Jelase ngoten. Oke, ora masalah. Kula niku tapa niku nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa nata negara. Paham? Ya. Sak banjure. Mpun ming niku. Ora, kita aja ningetake. Kita aja ndelikke. Kita duwe gegayuhan liyane. Sing luwih wigati Karang Kadempel niku kelangan Semar. Semar bapak kula niku lunga tanpa ninggal layang napa tanpa pamit kali anak-anak. Kawula ditinggal. Nah, saniki kula tak wangsul. Kula tak bali ora masalah. Ning kula tak takon karo sampeyan, Semar teng pundi? Nek dewa ora nuduhke teng pundi dununge Semar, alah dhewe sampeyan dadi otak plotroke katoke. Hei. Sembrana ora karo dewa kok sampeyan dhewe. Ya men ora digetak ngono ndak? Kalah getakan sik aku. Kudu tak getak sik. Bapak teng pundi? Lah nek kita takon Semar menyang endi kuwi ulun ora ngerti. Nah, gunane apa dadi dewa? Kenapa ndak takon aku bali bareng? Ora ana gunane wis sampeyan dadi dewa, ngakon Bagong bali saka wana bombong wilayah. Nek sampeyan tak takon Semar nang endi, kok sampeyan ora ngerti. Lah ulun ki ora ngerti tenan. Ha gunane apa dadi dewa? Wah, waduh, modar iki. Indra piye? Indra aja ditakoni lagar syuting, ya, Indra. Iya. Den Bagong ki nek karo wong sapa rumangsaku ndelok Bagong karo sapa ora kuwalat. Bagong ki waton ledan ngono ki dadi apa-apa ki tawar. Apa kok mung dewa jaratane tak uyuhe ora apa-apa kok. Mung dewa. Santen aku. Pon mang takon. Kok mang takon, mang wangsuli. Bapak nendi? Wah, trondolo tenan iki. Lah iki ana dewa kok kerepotan. Ora repot ning takon sanyatane. Nek sampeyan iso ngandhake Bapak, Bagong, Bapak nang kene. Sampeyan mang terus nyerlok kula. Lho. Dewa kok Sherlock modern kok dewa ora ndek HP nggo ngopo? Oh iya. Kula paranane Bapak ulus Bapak ayo kondur. Ayo nata desa mbangun negara. Karo aku Pak ning aja lunga Bapak kagol perkara apa. Mengko Bapak gelem kondur kula ya tak bali. Nek kula bali Bapak ora ana niku teng atine sedih. Ngopo, Gong? Mangan kewan nih. Ora apa-apa dilek wae. Ora apa-apa dilek. Antes yang lho aku bareng kok dinesoni ora. Ngoten, kula tak wangsul tak bareng karo Bapak. Nek dewa ora nduduhke Bapak, mbok sampeyan gruduk wana bombong wilayah. Sak dewane kon teko kabeh nang kene. Bagong ora bakal mingset sejangka. Lho, nek ngono tegese kowe wani karo dewa. Lho, wis bengok-bengokke mau kok dikira ora wani iki piye iki? Iki genah wis wani kaya ngene iki. Wah. Wong cocok ditandang omahe. Papa pong ngono kowe. Papa bu bong. Awakku mun kaya dadi ora kuwalat ngono lho. Ah, cilaka tenan nek carane kaya ngene iki, ha? Jan. Ha iki terus aku lan golek-goleki bapakmu nendi? Ha, bapak diatur kondur sik teng Karang Kadempel. Nek bapak mboten kondur teng Karang Kadempel, yakin kula ora bakal bali. Lah nek kita ora gelem bali, ula ning ngruda paripeksa. Weh, kena pasal kowe. Lho. Pemerkosaan itu dilarang oleh negara. Ngruda paripeksa kuwi padha karo pemerkosaan. Bagong rasa tok perkosa. Aku pasrah.
Padha wae ora kok malah aku pasrah ora. Ngono. Ngruda paripeksa karo Bagong nuwun sewu, rawe-rawe rantas malang-malang tak puto. Mangane Bagong kelangan bapak, Bagong ora iso sida mbangun desa nata negara, gunane apa kula urip teng Malang Padang nek ora migunani tumraping wong liya. Ora ana gunane. Amba ulung kula modar cemplungke kawah Candra Dimuka, kaluan ring ngrasake mangane urip ora ana gunane uripe Bagong dienggo wong liya. Ora ana gunane Bagong urip ning alam Padang pukulun Bathara. Sapa kowe? Ah, lali kok. Aku krungu keploki dadi lali. Krungu keplok dadi lali. Sapa? Terus Kaneka Putra. Kaneka mawarna-warna. Kaneka Putra. Kaneka Putra. Ya Bathara Antarada. Jenengmu pira? Lho, oke. Sapa kowe? Lho iki kepiye to wis geger kaya kene kok dadak takon jeneng. Aku iki gek ngomong. Lha wis bengok-bengok kaya ngene kok ora ana tindakan bablas. Niatmu piye? Nek arep gawe Bagong Bali ora gelem ya sampean gek nesu, ngono lho. Wah, tutuk sepatu sisan kowe. Nyile sepatune tak ngruthuk kowe. Lho. Nyile sepatu kok ngruthuk sing duwe karepe piye? Endra, wonten dawuh iki Bagong piye kaya ngene iki, Endra? Menungso ora tatanan parus maning jajaran atus kertane baone iblis lan Bagong. Nun. Kowe ngerti? Iwang Pikul Narada kuwi sapa? Maksude? Iwang Pikul Narada kuwi sembaning para dewa. Kami tuwaning dewa. Oh, Modin. Udu. Kami tuwaning dewa kuwi dewa sing sepuh dhewe. Selagine para dewa wae wedi karo Iwang Pikul Bathara Narada kok kowe nyamah marang asmane Iwang Pikul Kaneka Putra. Apa tegese kowe bakal ngembari marang panguwasaning para Jawata? Boten ajeng nyamah. Ning nuwun sewu, kabeh niku kudu ming sak traju. Nek akon wong mule kula dikon bali niku gampang. Kula bakale bali, ning kula ya iso ngaturke syarat. Kula ya dikeparengake ngaturke syarat. Syarate waton dewa iso nemokke Bapak Semar, kula tak mule. Yakin kula ora arep wani karo dewa. Nek Bapak Semar ora ketemu, anggen nyuwun ngapunten kula ya ora gelem bali. Yen ora gelem bali kowe wani karo dewa. Nuwun sewu apa dewa ki ora entuk diwaneni ya. Apa dewa ki ora entuk diwaneni? Dewa ya menungsa lho, Mas. Dewa ki mung ora kedunungan pati ning iso ngrasake lara, isih iso mangan, isih iso ngombe. Dewa ki dadi kapercayaning sing gawe urip nggo niti priksa marang mobahmu sing para titah. Aja dianggep dewa iki dhuwur dhewe derajate terus menang idak-idak wong cilik kaya Bagong ngene iki. Wah, aku kok merinding to. Lambene turah kuwi aku. Aku yo tap-tapan terus. Ngono. Do mundur nek ora wani, ora usah do melu-melu. Lah, kowe nanti aku ora arep narik lunga. Iki bungkusanku. Arep do dibuka enake iki nggo sangu topo ae. Topo kok nggo panganan ana molen barang. Ngeleh. Ngeleh ora. Ora dipangan lho. Ora. Ayo teruske. Lho. Iki rumangsaku aku malah bingung musuh Bagong. Pancen tak gawe bingung. Terus karep sampean pripun? Yen ngono kowe ora gelem bali. Mboten. Yen ngono kowe wani karo dewa. Mboten ajeng wani. Ning kudu dewa ya iso nuruti karepe Bagong. Ora mung kudu karepe sampean sing dituruti. Niku kudune ora adil. Sampean niku piais nang dhuwur, lenggah nang dhuwur. Sampean ya iso kudu nuruti kawula cilik kaya kula. Kula tak nuruti karepan sampean. Niku jenenge imbang. Ora sampean tok sing dituruti, ning sampean ra nuruti karepe kawula cilik. Niku mboten apik. Niku ora iso manunggal. Ah, pinter tenan kowe. Ayo apa kowe? Plembungke sisan kowe. Dewa arep diplembungke ora kecekel dope. Goleki. Aja. Ngerti aku dope padake. Angger cah semono ki dope mesti cilik. Wes ngonten niku adile. Saiki ngene, kowe gelem bali apa ora? Mboten. Kula gelem bali nek Semar ya bareng bali nang Karangkadempel. Nek ora gelem bali aku ingkang rudha paripeksa karo kowe. Nek kula dirudha paripeksa carane cacing niku kepidak menungsa ngulet ora ngrasake lara. Ning butuh males karo sing midak. Monggo cacing niku ora ndek perasaan. Nek sampeyan
lajeng kula sara karo Bagong kula menungsa kula niku titah dimenehi perasaan nek nganti kula ngrasake lara nek kula males karo sampean aja lara ati metu njaba piye metu njaba piye kuwi dewa kok ora tanggung jawab mulane aman-aman bae wong totoke njaba kaya ngono kok dewa lagi aku ora metu njaba kowe dewa metu njaba Sendra metu iki rasa dadakoke gunung tanpa guna ora minggat larak dewa mau medal kula nututi karo sampean Pak Cuk. Kowe nantang dewa ngono kuwi apik apa piye? Kowe iki ameng-ameng nyawa uripmu kok. Kowe padha karo anguk-anguk kawah Candra Dimuka lho. Kowe kok nantang karo Bathara Indra. Bathara Indra ki sapa? Ambo. Kok takon aku? Aku ora tau nurutke silsilah Bathara Indra kok. Nggo ngapa? Bathara Indra ki putrane Bathara Guru sing nomor 4. Ngono. Nek kowe wani karo Bathara Indra nek nganti Bathara Indra ki ngajak kanca-kancane ruwang-ruwange dewa ngeroyok karo kowe piye? Mongko ana dewaning geni, ana dewaning banyu, ana dewaning angin, ana dewa sing tukang jabut nyawa. Aku ora wedi. Wis ta? Lah padha ngruyuk karo aku ora masalah to. Tenan kowe ora usah kuwatir karo aku, santai wae. Santai. Tak pedhone nek kowe ora gelem ngiwangi tak pedhone dhewe. Wis ta, kowe siap-siap wae gareng bedah bumi. Lho. Petro ngabari tangga separo. Kon ngopo? Omong nek aku mati ngono wae. Aku iki wani kok ming pamit mati iki njur kekuatanmu nang ndi? Nek ya kuwi. Nun sewu ora ana ala tumomo ning becik. Wis ta, yakin. Kuwi kaya ngono kuwi digondheli wae. Ngono. Wong tumindak ala ora bakal tumomo ning becik, wis ta. Dadi aku tumindak kaya ngene iki aku mbelani karo bapak, aku mbelani karo kawula Karang Kadempel, mbelani karo kawula negara Ngamarta kepengin tak tata lan kepengin tak bangun. Mula tak anggap niatku ki apik. Nek dewa mudhun ngagro-agro kekarepane Bagong ki padha karo dewane sing arep kisruh karo aku. Lah, saiki mung kari gumantung lehmu nintingi sing bener sapa sing luput sapa. Kowe saiki wong tuwa iso milahke. Nek sing tak arani bener aku ora usah kuwatir, bener ki ora bakal kalah. Ya sakarepmu ning aku ora ngewangi. Aku ora butuh tok ewangi kok. Kowe iki ora ndek kekuatan. Wis tanganmu ceko, sikilmu becik, matamu kira, matamu kuwi. Ngono iki kakane kok matane kira ora. Ora. Kowe iki ngewangi lho ora ana apa jenenge apa undhane apa-apa. Lah nek Petro kuwi ngewangi karo ora iki aku rumangsa ana kekurangane. Kowe ngewangi ra, Tru? Aku wedi karo dewa kok. Hah? Kowe aku wedi karo dewa. Alah dene le gagah wani ngeplaki sirahe bojone. Nek karo wong padha-padha lanang kok ora wani. Kok ngono kok. Walah. Ana tuku daster kana. Gek rok-rokan wae ngono. Karo dewa kok ora wani. Kowe wani apa, Gong? Sing tak medeni apane? Terus iki piye? Tak pethoke, ora usah kuwatir. Kowe do ngasuh ngono. Ya. Ngasuh ya? Ya. Engko nek kowe mati, aku gotong nggo bali. Oh iya. Ngono wae pakaryanmu. Nek aku menang kowe melu gleleng. Oh iya. Penak ta? Heeh. Ora rekoso terus kepenak lekmu tumandang. Ya. Kana gareng mulih kana. Nek kowe mati, wis ora usah mikir aku mati. Wis to, ora nek mati. Aku nek mati yakin wis to, wis ora usah kuwatir. Ora tekan 40 lekmu nylameti. Mergane pitung dinane kowe wis nusul aku ring. Dengkulmu mlacak. Ngedeg-deg iki senengane. Wah, tratap aku ora. Ya sing ati-ati ya, Gong. Wis ora usah kuwatir, pethoke diwadengane terus. Ya.
dawuh samantemun gupik samarsan Nono gantung kecapon nangiko semanten sang iwang pikulon kanika putra ngawi sanggane Purwadya bala Durandara bating bleber bating kloko putra gundakane galatan Prang campo samya matali lertate wileting kota danyangkung manguncang niti benjang sangaji mijil latinyo ngedali wus Marudaya pak pong bobol ngali cedhe saka sing gawe ya najan ora kabeh para Durandara ingkang nderekke kalawan tindak ulun nanging kiraku iki wis cukup yen to kudu nundung lawan Bagong nggone tapa ana ing lengkeng Mahameru ana ing wana bombong wirayah nuning nggih pukulun Brama wonten timbalan ing dawuh Yama Adipati nggih wonten dawuh pukulun dina iki kita aja dikangelan ya nggih tundungan Bagong diwen bali saka Mahameru saka telenging wana bombong wirayah sabab kasutapaning Bagong najan Bagong derajate wong aceplik loro saudon terus saurupan Bagong ki ping batur mung wana kawan nanging daya kekuatane bisa sundul ana ing Kayiwangan nakarya gara garane Kayiwangan lho iki mekaten pukul malah samangke ketingalipun Bagong berguguk utawaton piyambakipun boten purun wangsul dhateng Karang Kadempel mula kita ingin kudu bisa mbudidaya balekake Bagong merga yen nangani terus-terus Bagong nglakoni tapa sing ora tentrem Kayangan nggih mekaten Iwang Pikulun Jatimurti paring dawuh kelawan panjenengan ulun supaya mereka daya piye Bagong supaya bali marang Karang Kadempel mekaten pukulun menika kula mekaten kula nyuwun pamit madal pasilan utawi nyuwun pamit mapakaken dhateng Bagong menawi kula jum sarana saged wangsul menika langlah angkum prayogi nanging mrayu boten sepurun wangsul lelarono kula badhe sekedhik paring pengajaran dhateng ponakan Bagong ya ning serti ngati-ati lho Indra ya aja grusah-grusu arep dikaya ngapa Bagong ki wong dugal kewarisan piat majaning Semar ki Kakang Bathara Ismaya mula yen nganti Bagong kedunungan daya kekuatan kita aja kaget merga wong kae pancen winong wong dening dewani lho iki ngestaken dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Brahma ya mau dipati awat-awatana Indra kira-kira keseser musuh Bagong ewan ngono ya nggih nggih ngestaken dawuh ora kepanuwun ingkang tanpa pepindhan terus ning mungsuh awake dhewe iki ora bae-bae niki wong abot kabeh mungsuh awake dhewe iki dewa-dewa ha terus piye ora usah melu-melu iki perkaraku ya ning nek kira-kira kowe weruh aku cilik diajar karo dewa gedhe aku arep dipateni kowe maju ngewangon aku siap ora usah kuwatir kok siap
aku ya siap rasa kuwatir. Ning gelis ora ngenteni aku mati lagi maju. Ya. Aku kira-kira arep dipateni kowe langsung maju. Siap ora usah kuwatir. Tak pethoke sik jake rembukan apik-apik. Nek ora iso jake rembukan apik-apik, tak ajare para dewa. Nek aku kalah kowe ngewangi. Ora usah kuwatir, Go. Aduh tak ceraki cerak tak doi. Piye maksudnya ku? Maksudnya piye ku? Aku adoh tak ceraki. Nek cerak tak doi. Terus larang belani kapan? Hah? Nek belani rasa nggo kata-kata sing bingungke. Kuwi kata-kata sing ora ketemu ngakeh kaya ngono kuwi. Serak tak doi, adoh tak ceraki. Kalimat kaya ngono kuwi dihilangkan. Bagong tak ewangi ngono wae. Ora do paham artine kaya ngono kuwi. Oh iya. Sadar ora? Iya. Gareng nggawa gaman kowe awakmu cilik. Tangane ceko sikile becik. Nek kira-kira aku kena apa-apa, maju. Wis rasa kuwatir. Kowe karo aku ki pinter aku nek gelut timbangane kowe. Mula nek aku gelem ngewae karo kowe, ora usah kuwatir, Go. Sapa wae sing maju arep miloro karo kowe, aku sing nandangi. Siap. Wong telu manunggal dadi siji ya, Tru. Heeh, pokoke. Kowe, aku sing arep rada cilik. Oh. Mungsu kok milih-milih ora. Bathara Indra. Yo, Bagong. Nendas pundi Pukulun? Aku tetep nampa pengendikaning Wang Pikulun Bathara Rata kina nyingkirke karo kowe. Kowe kudu bali saka lengkeng Gunung Mahameru. Ana ing saka ngalas bombong wirayang. Lan aja mbacutake nggon mung nglakoni topo. Yo, Bagong kowe bali yo. Ora gelem bali kowe ngerti ulun sapa? Ulun Bathara Brahma. Wow, Bathara Brahma. Heeh. Dewane ngopo? Dewaning geni. Wow, ngambil reke. Lho. Kok dewa geni kok nyilih rek ora? Mesti apa-apa iso kobong kae. Mestine. Kowe bali yo. Aja ngeyel. Ngeyel karo Bathara Brahma aja karo dosa. Kowe bakal tak untapake jemlongake ning kawah Candra Dimuka. Sesuk mboten ajeng purun wangsul, saniki mboten ajeng purun wangsul. Paribasanipun adan dewa kayangan ngebiyuki lengkeng Gunung Mahameru wonten ing wana bombong wirayang kula mboten ajeng wangsul. Yen ngono kowe wani karo dewa. Bagong niku mboten wedi karo sapa-sapa. Bagong niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton landesane kula bener. Kula ora ganggu kayangan kok kula nglakoni tapa. Tur dewa takon goleki bapak kok ora sago. Gunane apa dewa? Niti priksa karo mobamu sing para titah. Kudune dewa ngerti. Wong dewa iki iso nyawang jagat saisine kok. Nek kula wangsul sampean kudu nuduhke, lho Bagong, bapakmu nang kene iki lagi ngene karo iki duwe gawe kaya ngene. Mengke tak jujuke Semar. Ming perkara kono mung kaya ngono angel. Kok kaya didelek-delekke? Ulun ora ngerti ning endi bapakmu. Ha kok ngono kok dewa kok ora awas paningale. Yen ngono kita wangkal. Wis ket mau arep wangkal aku. Wani karo Bathara Indra. Sing tak wedeni apamu? Siap lho, Tru? Iya. Iso nglangkahi kuwandane Bathara Indra. Kowe kelakon topo ning wana bombong wirayang. Iso nglangkahi bathange Petruk. Lho. Kok aku sing dijokke piye? Ya bathangku barang urung rampung kok. Oh iya. Bathung menyonyo ngono kok. Iya ditonyo Bathara Indra. Kedua aku ya dicandak sirahe jebleske lemah diek tak ampet ra apa-apa. Sing ketiga aku wis kulino diantem Bathara Indra. Heeh. Diantem nggon bathuk tuwok ngono aku mecicil. Ora apa-apa. Candak sirahku jebleske diantem meneh aku ora apa-apa. Ana kesempatan, Tru. Heeh. Tak candak tangane setak durke sit. Lek aku ngantem wis kaya tenagaku atoke kabeh. Bathara Indra gletak jengkulmu atas. Lah piye? Ora kena. Lho. Ora kena. Kayane kena, ning ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Ketoke kena ning kurang sekilan. Dewa iki do goblok. Lho. Aku duwe aji lembu sekilan tak guang kok, Tru. Mergane, wah. Kowe nek duwe mesti geton kowe. Kayane kena ning kurang sekilan. Geton aku. Tak buang kok ya isih do dienggo. Lho, gunane ngono kuwi saiki delon. Kowe ngantem ora kena to?
Wah iki mati tenan awake dhewe terus. Ah iya, dewa wis tak omongi ampuh kok kowe ngeyel. Ning mesti ana kelemane, ana pengapesane. Aku yakin sak ampuh-ampuhe wong mesti ana pengapesane. Sak apes-apese wong ning kadang kala mesti duwe kekuatan sing ngedap-edapi. Terus, mbok kowe omong. Nek wis tau domongi bapak aku dikandani. Kekuatan kelemane dewa iki ndi? Nek jarene bapak biyen jaman suwe banget aku tau dikandani. Nek kowe mungsuh wong utawa sing derajate dhuwur kuwi aja ngungkuli karo derajate wong mau. Tegese kowe nggonono lekmu dadi kawula. Kowe mungsuh dewa kuwi papane ning kayangan nggon. Gong. Nek nganti kowe ngantem dewa kok nggon dodo apa nggon rai, ora kena. Mergo pancen mesti derajatmu ki sak ngisore dewa. Terus jarine bapak nek mungsuh wong sing didaya kaya ngono kuwi ling ngantem dodo medun. Kene ngene. Meteng mesti kena. Kene mesti kena. Entuk wong kuwi ngisor dodo kok. Wah, mati kowe. Wis ngantem sak tutuk-tutukmu acan dadak slentrek ora mules aja tundang bangkong lekane. Isi yu engko. Lho kok malah sumbar wae nyongan to. Mati dari aku nyoti bakno pecah siramu. Ayo gawe aja omong wae. Ayo mburi. Mati. Mile gantine dodo apa? Nya. Lho ora apa-apa ki padake aku ya anak dewa. Kowe mau ngantem aku ora kena. Saiki nek nganti ora kena aja diundang Bagong. Apa kira-kira iso ngantem dewa? Kon ngantem tenan. Iso kira-kira ngantem dewa. Kon ngantem tenan. Antemen iki Gane mati. Waduh mati. Apa kowe mati ya. Waduh. Bagong sukses. Jos wis. Pantem nganti suarane mapuk. Langsung metenge dicekel mules kae. Oh to. Pantem nggon apa? Nggon saklar. Tanjak kowe iki aku. Kakang Bathara Indra mundur brangkang. Waduh mati aku Bagong kok ngerti keringkiane dewa. Lho Kakang Bathara itu dikapake. Wah edan yayi edan nginceng sapenake dhewe le ngantem dipol-polke wong nang weteng semengkring rasane. Waduh wis kono maju aku tak ora maju. Boleh mlaku kena kok. Wah loro banget. Kena kain kuwi loro banget. Bagong gugu karepe dhewe. Wani karo Bathara Brama tiban daya kemandenku kobong awakmu mbuh dagine poho awak.
Kowe iki ra iso renang to, Gong? Ra iso. Aku dhewe. Ora iso renang, mesti tak uncalke ning kali. Nyatane genine Bathara Brahma nyemplung kali ra yo blebes kabeh. Lho, ngene iki lho ajar renange lho nginggak lho. Sikile ngisor dipancalke. Modar, Truk. Selamat modar. Ya kene, tak gendong kene. Nah, mantap. Wah, kowe ora tata. Wong kowe iki kandhane ya, Bathara Brahma iki dewaning geni. Genine nyemplung kali, kowe tak uncalke kali. Ngono apa? Mbok iki. Rasane ora karo-karoan ya, Trik. Paling mlebon iwak. Iwak apa? Ora wae, ngono kok iwak ora. Ora apa-apa ora masalah, sing penting selamat. Heeh. Wis pokoke diamet kok. Wis ben aku apa-apa doyan. Ayo. Canggleleng kok. Bathara Brahma rene kae. Ya, aja ngubal-ubal genimu kowe mah. Lho. Masa apa? Brahma. Ayo, ijen padha ijen tangan kosong karo aku. Maju kok. Oke. Kakang Rada punawi sedaya para putra-putra Jawata nungsang puyang gudel bingung sami kendang kapracundang menika kados pundi dalah Bagong berguguk nutawaton boten purun wangsul dhateng arah kadempel piyambakipun pinetapa wonten telenging Wanabamba wirayang wonten lengking Mahameru ingkang dipun suwun Bagong purun wangsul niki kedah sareng timbulipun Kakang Semar Badrana ya monggo Kakang Semar boten dipun mangertosi wonten pundi papan denungipun ngantos dados darah-darahing para dewa kaliyan Bagong ning eling-eling garing Bagong nika pancen wong dugal warisan dewa bubar mawon boten kanten-kantenan kula semangkaken dhateng Paduka Bathara Guru Bagong kita kena ulun nilikake apa ora kawan Pandhita kang kinarewang set pindha kombang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone Truk sapa iki Truk? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru kayane wis menyang lho muridé durung teka kok wis teka. Bathara Guru dewaning para dewa ya kluthuk kowe. Tokok sisan. Sing dadi sing dak tandan-tani. Tangane kok papat ya, Tru? Ora apa-apa Bathara Guru kok. Wah. Adus suwi keleke papat. Le ngosoki suwi. Ya ben, iki senengane karo Bagong. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh kula kita ngerti ulun sapa nggih kula ngertos Paduka Pulun Bathara Guru kita kuwi ngerti ulun sapa sesembanipun para titah
Ulun dawuh kelawan jeneng kita lumantar Kakang Rodo. Kok kita ora ngestokke? Nuwun sewu Bu Kulon, kula dereng purun wangsul. Sebabe Bapak ical. lho. Ilang kena ngopo? Mboten ngerti, lali le deleh. Hus. Lali dele ora bapak iki menungso. Heeh, pokoke murca saking Karang Kadempel. Kula purun wangsul. Mergo kula yang digegawan kepengin bangun desa, bangun kutha. Iya. Ning kudu bareng karo Bapak Semar. Nek Bapak Semar mboten kondur, kula ya ora arep mulih. Kita ngerti, kita laku topo ning wana Bombong Wirayang kuwi gawe geger kayiwangan. Mula tumeli ulun urusan lan para dewa ngundurake kelawan jeneng kita. Kula mboten purun wangsul. Kita wani karo ulun. Mboten. Lah kok kita moh bali? Tesih kerasan teng mriki. Kita bali yo. Mboten Bu Kulon. Yen kita ora gelem bali tegese kita wani karo panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten nek panjenengan pun dikaya ngoten monggo mawon. Ning kula mboten ajeng wani kalian dewa. Ngene wae Bagong. Pripun? Yen kita kuat nadahi daya kekuatan ulun, kita bakal ndak keparangake topo ning Bombong Wirayang. Nah yen kita ora kuat nadahi daya kekuatan ulun, kita bakal kendang kapracundang mbuh nyang endi tibane. Yen perlu tiba kita bakal dadi sarana tekaning pati. Pun ngoten mawon malah prayoga, Gong. Ora edan kowe iki. Piye to, Gong? Menengah. Oh minggat bae kana. Senengane ngegol-goli wong ora. Kowe nek kena daya kekuatan ing Bathara Guru kontal, kowe tiba sirahmu ketatap padas pecah. Modar kowe. Truk. Nek bapak ora mulih, aku mati ra apa-apa, Truk. Wis kana kowe mulih kana. Kana ngurusi anak-anakmu kana. Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Rasa kuwatir engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh. Engko terus anak-anak aku kaya aku ngene iki ngono kuwi. Rasa kuwatir to? Moh, aku moh, Gong. Wis, kowe nek ora gelem minggir malah tak nesoni lho. Kana mulih kana. Gong. Wis ku santai wae. Arep tak rasake kaya ngapa to kekuatane Bathara Guru iki. Iki ku jane ra ndek kekuatan. Nek ndek kekuatan mesti dadi Bathara dosen. Hus. Iki kan dene guru terus gajine ra mundak-mundak. Ketiban guntur geni guntur angin. Embuh tibamu kono kawan Bagong. Pun mang tibake nek pancen ajeng nibake guntur geni guntur angin pun monggo. Kula ikhlas mati ora apa-apa Bu kula. Kene. Bu kados pundi pawartosipun dene patung ngawi sangganing para baju barat Bu. Kula sadok jawuh Bu. Jaramaya wonten jauh. Dina samengko kowe bakal entuk pangan lan para wadyabala baju barat uga semono uga. Ora bakal kaluwen. Mergo antar timraning wang pikulun jagat giri pratingkah dawuh karo panjenengan ulun. Yen to dina samengko Karang Kadempel ditinggal dening Kakang Semar. Malah majane uga ninggal Karang Kadempel. Mula wektu dina iki ana kalodhangan ingkang becik banget ya Jaramaya. Srana kowe sak wadya balamu berkasaan jim setan ambyuka marang Karang Kadempel. Sawise ambyuka ning jroning Karang Kadempel, dina samengko dikeparengake kowe nadah kala mangsa para kawula sak Karang Kadempel dadi panganing para baju barat. Wah, ladal. Mula menika saestu makaten. Iya pancen mengkono. Ora ngaturaken panuwun dene para putra-putra paduka pikantuk tedha Kanjeng Ibu. Ora ngaturake panuwun ya Ibu dene anak-anakmu entuk pangan kabeh. Mula ora usah ndadal diganglajeng ning cicir sarta aja ning keri ning dandang maur kabeh dibudhalake. Lumarep ning Karang Kadempel. Dina samengko diwarake mangan kawula sak Karang Kadempel. Oh, lah dalan nyuwun pamit matal pasilan. Hati-hati aja ya bocah cilik Jaramaya.
wis positif. Positif piye? Mbok dipresake nek positif. Tegese kelangan nadi, Rek. Mbok apa sing apik sangkeme iki, Truk? Wong Bagong bar perang karo dewa-dewa. Iso malah kelangan nadi. Bagong wani karo pukulun Bathara Guru. Bareng ana Iwang Pikulun Bathara Guru ngetokke daya kekuatane ya kuwi guntur geni guntur angin. Bagong wis tak omongi, Gong, rasa wani karo Bathara Guru ning bocah erak ngayali Raja Mak-jamak. Kena Kyai guntur geni guntur angin Bagong kontal kendang kapracundang, Rek. Ya iki Bagong mbuh menyang endi papan dununge? Mbuh Bagong mati apa urip? Wis mati, Truk. Bapak ilang Bagong matri. Mati kok matri. Nek sangkeme ketekuk. Bagong mati, bapak ilang. Kok kaya ngene lakon Karang Kadempel. Sumpuk matumpah-tumpah kaya ngene. Terus nek miturut kowe piye? Awak dhewe goleki Bagong cetha adoh banget kontale wong guntur geni guntur angin pusakane Sang Hyang Pikulun Bathara Guru. Kekuatane medap-medapi iso Bagong kontale nganti tekan 1500 km. Adoh ya, adoh. Saiki Bagong genah mati. Terus nek goleki Bagong terus gunane apa aku tak takon. Ngotong-ngotong batang adoh banget ta. Lah terus mulai wae ning Karang Kadempel nunggu bapak. Ya nek bapak timbul ya nek bapak ki ngetok utawa guntur ning Karang Kadempel. Nek ora kowe karo aku mung nunggu apa ora ana gunane. Monggo ya Bagong mati wis piye apa ora sedih. Nek nganti bojone Bagong goleki terus takon kowe takon karo aku. Mas Petro, Mas Gareng, Mas Bagong ten pundi arep wangsulan piye? Delok bojone Bagong le mlaku we mundhek kaya ngene iki piye. Apa ora mesake? Piye? Kowe anakku terus kudu piye, Tru? Ngene wae, Reng. Piye? Melayu ning Ngamarta. Wadul Ndara Pandhawa babakan kahanan iki. Tak kira nek Ndara Pandhawa wis prisa. Nek bapak lunga saka Karang Kadempel, ning perkara Bagong ora Pandhawa durung prisa. Sapa ngerti nek Ndara Pandhawa ora nrimake patine Bagong, Ndara Pandhawa ngamuk ning kayangan. Cocok. Seru bukleru. Cocok. Ayo melayu ning Karang anu Ngamarta wae, Tru. Den Ndara Puntadewa ngaturaken titiwasan, Den. Swaraning madu pronto manungsung sarine kembang ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Wara wiladal sasuwene aku mapan ana ing tengahing alas pinarengake dening para Jawata tunggu ana ing alas kene. Suwene ora tau weruh ana jalma menungsa ingkang mlebu jroning alas. Lah kok iki ana kuwanda ingkang gumrithak. Mapan ana ing tengahing alas mongko ndawes padake tatu ingkang aran Kranjang. Merga kena watu ingkang mapan ana ing telenging jurang. Mbok menawa menungsa iki ingkang kaningaya sarta menungsa iki ingkang nampa pasiksaning sak pepadaning menungsa wekasan dicemplungake ning jroning jurang. Wah, kaya ana rasa melas jroning atiku yen to nyumurupi marang
titahe ngobata ring kemapan ning jroning jurang iki mongko ndawes padake kanthi netra permana jati. Lah kok jebul tinemune titah iki durung winanci lan durung titi wahyaning mangsa kala. Yen to tekaning pati merga saka pitunganku isih dawa jangkae nggone urip ana ing alam padang. Ya. Mbok menawa iki dadi kewajibaning Andhaka Dewa nggone bakal paring pitulungan sarta mene pitulungan karang menungsa iki. Ndak suwunake marang purbaning Wang Mahanasa, ndak suwunake marang purbaning para dewa. Muga-muga aku bisa maluyakake titahing Ubatara iki bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Miat langening kalangguan aklar pandan moncar tinoner kekonang surem sorot etan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga kocap kacarita nadyan wujud Handaka parandening mangke kasinengan kaseten linuwih tan Prabu selama ing jalma menungsa sigra nyaketi pilurah Bagong nandhang raga datane ling Purwadaksina sedaya tatu dilat dening Punang Andhaka nengging aran Andhaka Dewa saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya Lurah Bagong kakyat kadra wekasan nggih Lurah Bagong wae. Andhaka Dewa. Iya. Wah, bandange jenenge Andhaka. Aku sing menungso ming Bagong. Jian wis ora adil. Lho aja ngono. Aja nyebut sing ora-ora. Bagong, wonten dawuh kena ngopo kita kok nganti tekaning pati ning telenging jurang. Jare sampeyan apal, ngerti lelakon sadurunge winarah, ngerti lelakon sing ora panjenengan ora ngerti. Saiki nek pancen tenan aku kena ngopo? Ayo, nek ora iso bedhek sampeyan ngendika niku mung goroh kabeh. Ya, yen pancen kita njaluk ulun iki mbatang lelakon kita, ulun bakal mbatang. Nggih ampun isih urip kok arep mbatang. Gusti iki tegese mbatang kuwi merdekake apa ingkang lakon lan kita lakoni. Lah ra ngoten. Napa kula kenging napa? Kita ingkang sekawit tapa ning lengkeng Gunung Mahameru ana ing alas bombong wirayang. Nanging ora dikeparengake dening para dewa. Wekasan kita Pancakala kelawan para dewa. Nalika semana para dewa padha kendhang kapracundhang kuntal kaprapal kalah kelawan jeneng kita. Wih lah bener kabeh. Terus kita adu arep karo Bathara Guru, kita kena daya pangaribaning Bathara Guru ya kuwi wujuding pusaka guntur geni guntur angin. Kita kendhang kapracundhang tiba ning alas kene, kita tekaning pati. Wo nggih matur nuwun. Cocok kabeh nek ngono sampean pancen bandang sing ampuh tenan. Ya, dikeparengake dewa pancen dadi banteng sing didaya. Syukur, syukur. Kula ajeng takon apa? Sasuwene kula lungoni bojo kula aman-aman mawon mboten. Soale kula ngerti gareng niku seneng kali bojo kula. Dadi kula kuwatir kula tapa niku ya atine menak-menik tenan. Engko nek gareng terus wirawiri nggawa apa pijawa nika ora Bagong, bojo kita kuwi setya kelawan jeneng kita. Weh laedan. Lahir batin, lahir batin. Kok tau ngrujuk ember kula? Mergo sapa nggonmu kebangetan ninggal kelawan bojo pirang-pirang dina ora bali nganti bojomu nesu. Ning yen ditonton saka katresnan, bojomu kuwi lahir batin tresna lawan kita. Wis tau sedeng? Durung. Wis tau selingkuh? Durung. Sing wis tau selingkuh bojone Gareng. Mula kok bojone Gareng anggere sore le macak lambene nganti kaya wong mamah. Godhong jati abinge ra jamak-jamak karo sapa? Karo Semar. Weh tak sudet tenan wetenge Semar nek pancen udu pokoke kita ora perlu ngerti. Nggih matur sembah nuwun matur sembah aman ya pokoke. Iya sak banjure nek pancen sampean ngerti
niat kula niku jane pripun? Bagong, Wonten dawuh yen kita bakal bangun desa nata kutha kuwi sayekti panjangga ingkang becik. nggih. Ning gandeng kita kuwi mung ijen ora duwe kekuatan sebab Semar lunga saka Karang Kadempel. Lho, sampean ngerti bapak kula bareng to? Ngerti? Wah, den bandeng ampun tenan iki. Iya, Bagong. Nggih, nggih. Tulung nggih. Anu napa? Nek pancen sampean pancen ampun tenan sesuk Bupati ale wakil bupati didadekke pisan nggih. Iya, ulun dadekake. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Ampun tenan. Iya, Bagong. Lah terus bapak lunga. Iya, bapakmu lunga. Lungane teng pundi? Aku ora wani nuduhake mergo iki isih sinengker dening panguwasaning dewa. Oh. Lah terus Gegayuhan kita ingin kaya mengkono mau, sayekti ora bakal bisa kelakon yen tanpa wong atuamu. Nanging uga ora bakal bisa kelakon yen to tanpa pambiyantuning para Pandhawa. Pandhawa kuwi bendarane wong atuamu. Ngene Bagong. Wong kang bakal bangun desa, bangun kutha kuwi sayekti kudu gumolong manunggal tetunggalan antaraning bendara utawa kawula. Ana ingkang nyebut manunggaling kawula lawan Gusti. Kawulane manunggal kelawan Gustine tetunggalan sengkut gumegut padha bangun desa lan bangun kutha. Kamangka dina samengko tumrap aku bendaramu Pandhawa kuwi nedeng kelimput. sebabe Ing atase momong pamomonge ya kuwi Semar Badranaya lunga saka Karang Kadempel. Lah kok dadi para Pandhawa ora gumregah, para Pandhawa ora budidaya, para Pandhawa ora sumedya ngupaya menyang dununging Semar Badranaya. Malah enak-enak kapienak lengganuning negara. Kanthi cara mengkono cetha yen to Pandhawa durung bisa manunggal kelawan kawulane ingkang diwakili dening Semar Badranaya. Mula kang sangka kuwi wajibe Pandhawa kudu dielingake, wajibe Pandhawa kudu diumutake. terus sinten sing ngajeng ngemutake para Pandhawa? Tanuli kejaba mung kita Bagong, mergo kita ingkang wani kelawan para Pandhawa lan kita ingkang wani matur apa anane marang para Pandhawa. Yen Pandhawa ora dielingake mengko mundhak kebablasen. Kanthi yen to nganti kebablasen kita ora kelakon bangun desa lan bangun kutha Panakawan Bagong. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrum. Waduh jan pepundhen kula andaka dewa panjenengan pancen wasis tenan. Iya. Jalaran lamun Semar ora timbul dadi wakiling para kawula, sayekti samengko apa ingkang kita jangka ora bakal kasembadan. Panjangka kita kudu nyuwun parilah kelawan Semar Badranaya apa dene para Pandhawa. Terus niki apike pripun? Miturut saka panemuku ayo kita utawa sira Bagong dak kanthi sowan negara Ngamarta. Yen perlu Pandhawa yen pancen ora eling sarta ora gelem upaya menyang dununging Semar Badranaya. Bagong ndak keparangake ngamuk ana ing negara Ngamarta, aku ingkang bakal anjampangi sarta menehi kekuatan kelawan sira Panakawan Bagong. Ridho mangawur-awur wurahan tengarane ngajurit. Gong maguru gongsa tetekaya butula. Ning nek kula kaya ngeten iki napa mboten dianggep mengke kula ajeng mengkudeta para Pandhawa? Ora. Kita aja wujud Bagong. Terus kula wujud napa? Manut karo panjenengan ulun. Kita bakal ulun salini. Salini wujud napa? Mantenga ciptamu Bagong. Ndak suwunke marang panguwasaning dat kang muring dat muga-muga sira isa aja wujud kaya dene wujuding Bagong. Oh nggih, ngestaken dawuh Sang Andaka Dewa. Lenglenging triya mangungkung.
wekas Lukita linuting kidung kadung kader ngamomong mangun manah rahayu Bagong wonten dawuh jane bakal ulun salini wujud satriya ning jebul raimu angel dipermak wis jan cilaka iki awake wis wangun kaya ngene raine ra iso dipekonah niki ra iso digawe pripun-pripun ora iso raimu kuwi paten waduh cilaka ki cor-coran kok ya oh lah terus pripun kita wujud satriya nanging kita bakal gampang kadenangan mergo ya mergo raimu ingkang angel dipekonah mau Bagong pun mboten napa-napa sing penting gleleng ngono wae wis ora masalah ngene iki terus kowe bakal dadi kadang tarunaku nggih aku Andaka Dewa kowe Andaka Murti wah gleleng iki mungkin pun bubar kok ora iso diganti nggih lho pun ngaten mawon kula tak bali tak gandrung bojo kula balung kiren bakal coba gunung tenang wong gleleng pokoke nek wis rampung kita bali kaya wingi-une wah cilaka iki awis glelenge kaya ngene terus keparengipun ayo mangkat menyang negara Ngamarta Pendhawa ora gelem ngupaya Semar Badranaya aku lan kowe ngamuk negara Ngamarta monggo kula numpak sampeyan Gus aja mlaku dhewe-dhewe mlaku dhewe-dhewe kok mungkin nek ditakoni wong teng dalan disade pinten ngoten pripun kula darane nggawa sapi metal tak gudak ndasmu lho Bagong nesu bantrenge ngendinyang kok nesu ora aja sembrono mengko ndak kuwalat karo aku oh nggih aku mangkat direki semawi wae semawi kula dherekaken aku bablase cangkeme iya aja kaya bocah cilik ampun gedhe dinake bocah cilik mangkat karo aku Bagong monggo kula dherekipun anu Andaka Dewa Yayan Danamurti ya